Pastikan saya cantik. Wah, ya. Yo, Sandra di mana? Ayo. Bersama Wawan Rosita. Sindo Pratama Melani Audio. Terima kasih Pak Penyu. Aku menjiwai. Sayang, aku cinta padamu. Orang ngira yen kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Sandra Nirwana 123. Oke, terima kasih Bentara Manja. Pengen anduweni sewu cara bakal tak lakoni. Yo bareng tetunggo anyen nyuwun wonge marang Dewa Tresna. Adewe goleke penggawean syuting Pak Kurono. Ayo sing nyuting kapok yo. Piye? Ibu-ibu ben kedeman karo bapake. Ayo njaluk es kok piye? Bali rono nek sing nyuting ben kenger. Tetep nak kene nyembak nani kene. Ben kapok. Aku tadi paman nih. Wis kedahan kula ngeteni lapu tresno nanging keloro. Aduh sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen kasep tekaku. Kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Nasib saya ya Pak ya. Duit. Cinta pengen anduweni sewu cara lakoni. Marang Dewa Tresna.